Yang pangapurane aku jane wis tresna temenan maring kok. Tapi apa, Mas? ana kabar elek sing ujug-ujug tekan ganggu perasaanku. Apa ana hubungannya karo awake dhewe? Ya, kiye masalah hubungan awake dewek. Awake dewek kan jane sing dulur adoh. Tapi secara silsilah ora apa-apa nggo jodohan. Terus kabar eleknya apa, Mas? Kok ngerti kan Lik Basman? Lilikku sing nang Jakarta. Iya, Mas. Aku ngerti. Kayak wingi tekalan ngomong anggar ternyata aku wis dijodohkena. Sampean ngomong kan angger pian wis duwe aku. Ora sempet ngomong. Merga aku ora diwehi kesempatan ngomong. Dadi siki aku kon siap-siap merga esuk-esuk arep langsung disengi lamaran. Aku daripada urip nang kene larati. Nyawang Mas Kusumo karo wong liya. Mending aku minggat wengi siki. Mas, ki WA sing terakhir sekang aku. Pangapurane angger aku utusin terbaik kok sampean. Aku ora kuat nyawang sampean karo wong liya. Aku mending adoh nggawa kenangan sing gak mungkin terlupakan. Semoga sampean bahagia. Puspa.